Purpuri sang murbeng rep ingkang mringkan nang sing tasih Oh,
uko kang sawegum Hawi kena mastu Rama Sideng. Hawi kena mastu silat meriwang jagat karana Sirang Tandha kawisisaning Bisana. Sana sinawung langlop terus temasri tantun lambaing budha jinantur tutur. Katilo tulo tulat menilap deng maradya winursita upama pramniskara karana gedhem yang jaman murwa. Dinardi tameng lalata mangga tekap wasananing gupita tan mun rengging pralambang patumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang murweng ata sebebyar dumadining wayang purwa. Durakaning gondoli narik runtuting basa dongeng kuneng musarasa yen ninarasaya karaos mulat sarira hangrasa wani bruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma ngilukaca jarweh wis renakup caing carita lo beci wis gumelar jroning pakeliran yaiku sejatin hamriksani pagelaran ringgit purwa surya candra darum yang kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti temandati pitanganing dina sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawabating krembiah dadyo padanging kutu-kutu walang atogo burun wonom yang burun toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawang asun hari sang wang rawi ingin ngasa merbawani jagat mungging jagat wetan tuk mungup-mungup mungging hangrani bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumunu sang diwangarko atun semua belak kanan kiri ngabang ismu jenar kapar bawah hari sang diwang basonto tanung tuh katon ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucu ing gunung kini melan gendanu kasireng praban jono lenggat lenggut nganti koyo gunung makuto mego tanpa tawis dangu sosolah ing kawula dasih kuwung barandine datan lenggeng madani kekuwunging pertapan ing kutha Runggu ya ing arga kutha Runggu wujud ing aldoko dahat ngalelo kaliling salju sasana kang sarwa miring weh waroto awarni biru beburian cahya wilis wenes pindha winangun kang sarwa pantes garis cemeng hangren ganceng sinusul bebanjengan kayon gung manglunging jurang jinangkepan lenggak lenggok ilining toyo kumricik datan kuciwo mekasanan joging tebing dadya grojogan dasar pati pasiten subur wimbo mirah toyo pramilo sak gaduing paningal kinembong ijeming gegodongan sinulopan jraing puspito monco warni lamun katinon saking mandrowo yayah babut permadani ginelor hangemuli gunung ing kutha Runggu lurung-lurung manghayat minggah ing arga gatraning winangun talundagan kinacek saben sak jangkah ambale katingalinggil agula-gula watu lintang pinggire ginapit perbatang kayu gurdo janglot walik lartuwin wali kukun dadya katingal santosa wewangunaning kono toto luguring budaya tuwin bobot drajating panembah datan tinilar tandane dene saben sak pandeling paningal wonten bali palerman sinartang sasana panembah mring Gusti pewangunan winangun candi tinunda-tunda adek-adekang sadya sela perboto kukuh bakuh gegandengan nora ginggang ginambar gambar ukir lunglungan lelungitan bongkoting saka sinangga umpak gung apindha sirah yaksa dawaning blandar wulung wulung depo ada purno gorojo
anyonggo pepayon selo cendani gilar gilar yayah sisi ing mino jaladri sisi kanan keporo ngarso wonten puro pamujan katingal hayu hayem hangayomi labet sepining suwasono kasembuh mingkiring maruto midit temah bangkit hama mangun lereming poncondrio dedek didem tanomos nyabu ingin ngapiar sambung suaraning wasu pitri ingin samyong hidung mantram sakti sinartan puji sesanti rahayuning sagung dumadi lah sinten to wau ingin dedek lelenggan wontening bali palerman imbanging gunung ngkuto runggu ingin ngiring witan nenggi munikos ingin winastan sang begawan kesowo sidi lenggama janing pecerabaan kayap sangganing poro cantrik manguyu dejanggan indung-indung ulu guntung begambir melabar yaya samudro datan putepi naliko semanten katinga jangkep sangganing poro cantrik nenenggi pandito yang kendali soto sang begawan anoman datang kantu nanganti kadang bayu gajah situ bondo garudo mahambiro miwah nogo kuhiro dupi melat suwani pun sangganing poro cantrik datio kumaregel menggaling sang topo begawan kisowo sidi milo sigra medar pangandikan datio kumangur wujiling pangandiko yang dering kababari melesan pandito kang kinaryo wang sepindo kumbang thank you.
tenon ning pasewakan kusono maneka warna Peteng Udyana Miang Pancra Sarwarukma Manik Nara Narawata Obra-obra banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring tadet hong hong wimbo kekondom re mi tiuping maruto maruto mando mangambar pungas pung mangkyo taracating
praja. Kawuryan musunya ruri. Ora mangrahe ngukara. Karono tanpa palupi atilar silastuti sujono sarjono kalulun koloti do tidem tandaning do mati pan rupi to ung Mastuna Musidam sekaring bawono langgeng ora mengkutu dhisik Anoman Senggono sira ndak caketake ya ndadekake gugup atiniro ndak caketake pisuwanira ana ning pertapan Kutha Runggu Anoman padha kandhir harjo sak praptaniro Senggono nuna mit pasang kaliman tapi tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang Penemban menawi batu kondang ubi suwani pun ingapti pun Anoman suwan kulo tansah pinawikan ing kawidadan nering sambi kolo durga mendak kolo sirno namung kepareng kulo ngaturaken sembah sumangga ing pangabektini pun ingapti pun Senggono kunjuk ngerso paduka Penemban sang begawan Kesawa Sidi ya Anoman wis ndak tompo akarya bombong penggaliku ora liwat pangestu kutampanono Anoman kula pun dinggo jimat paripih dayanono ing kasantosan paring pangestu paduka Penemban amawahono kabagyaning gesang kula Penemban Senggono ya apa dene gajah setu bondo padha prayogakno nggonira ngadhep ana ing pertapan Kutha Runggu gajah setu bondo tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula sowanipun ing abdipun setu bondo Penemban namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk iya setu bondo ndak tampa gawe bombong penggaliku ora liwat pangestu ning Kesawa Sidi Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Penemban prayogakno nggenira ngadhep ana ing pertapan kene setu bondo sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdipun setu bondo Garuda Mahambira prayogakno nggenira ngadhep ana ing pertapan Kutha Runggu mriki Penemban boten kirang prayogi anggen kula ngabian loro namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdipun Mahambira kunjuk ngersa paduka Penemban wis ndak tumah karya bombong penggaliku ora liwat pangestu kutampanana kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan Penemban mugi pangestu paduka dayanana dhateng gesangipun ingkang abdipun Garuda Mahambira apa dene naga kuwera padha prayogakno nggonira ngadhep ning pertapan Kutha Runggu naga kuwira nuniki Penemban boten kirang prayogi pisowan kula
namung kemarin ngurung ngaturaken sembah sumung ngeming pangabektinipun ngabdipun ogo kuwira kunjuk ngerso paduka penemban iya wis ndak tampa ora liwat pangestu kutampanono naga kuwira kula pundi nggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan penemban kaprayogakno anggonira ngadhep lan tak suwuni tulung tantanan sangganing para cantrik manguyu jejanggan ingkang padha mangarsama ana ing pertapan kutha Rungga Dina samengku aja nganti ana ingkang padha saur manuk ing sunut diambabarake wigati ning pepanggihan ana ing jroning pecerabakan kene naga kuwira menawa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Penemban Kesawa Sidi senggono Anoman wonten timbalan Penemban satemene wiwit sira sowan ngabiyantara ning Kesawa Sidi ana ing pertapan kutha Runggu sayektine kagiyat lan kebak ing pitung nggone ingsun mitung lawan kahananira senggono sabab yen to diitung babakan nggone ulah pujo ulah pinandita luwih dhisik senggono tinimbang Kesawa Sidi Anoman siroku wis dadi pandhita ning Kendhali Sada akeh cantrik sarta siswamu ingkang padha mangarsama ana ing Kendhali Sada mongko nyatane dina samengko tumuli sira sowan ana ing pertapan kutha Runggu munjuk atur kelawan Kesawa Sidi untuk pengen suwita marang begawan Kesawa Sidi senggono aku iki pandhita gunung aku iki pandhita parden orang duwe ngelmu ingkang migunani tumraping sira ndak kira luweh akeh ngelmu kapandhitaning senggono tinimbangane Kesawa Sidi nanging sabab apa dene sira kabiyantara sarta cumondhok ana ing kutha Runggu angabdekake kelawan badanmu minangka dadi cantrik ana ing kutha Runggu senggono aku ora duwe ngelmu guna kasantikan sarta guna kaprawiran ngelmu ning Kesawa Sidi ya mung melmu ingkang cethek-cethek wae nanging apa ta ingkang mbok ulari sarta mbok upadi dene sira ngabiyantara sarta madeg siswa ana ing kutha Runggu senggono nyun sewu kalepatanipun ing abdi tadawadana Penemban estunipun menawi saking pangertosipun ingkang abdipun senggono jero lan cetheke ngelmu menika mboten katondo wonten pundi cumandha ing Sang Wiku Debya najan jeng ngandika Penemban Kesawa Sidi menika mapan wonten ing Parden lenggah wonten ing pertapan kutha Runggu lenggah wonten ing lenggah ing ngarga kutha Runggu nanging kula pitados paduka Penemban tartemtu anggadhahi ngelmu ingkang sak mangke saged migunani tumrap gesangipun senggono tuwin kula nggadhahi pangertosan tiyang ngudi ngelmu gayuh undhak ing kawruh ngudi wuwu ing ngelmi menika mboten katondo kalian derajat pangkatipun miwah mboten katondo kalian yuswanipun ingkang nedya ngudi ngelmu nadyan sampun kelhaduk yuswa nadyan sampun sepuh nanging menawi tasih saged tumangkar pamikiripun saged ngumrembihaken asta jumangkahaken suku ngelmu menika mboten winates umur anggenipun ngupaya undhak ing ngelmu mila saking menika Penemban gandheng kula menika ngrumaosi nadyan sampun padhek brahmana parandene tasih kutung landhep dengkul nalar kula mila pendhak-pendhak wonten satunggiling brahmana ingkang kalukengrat tertentu kula mboten badhe kendhat anggenipun tendi anecep ngelmunipun pandhita menika kala wau kalebet paduka Penemban menika nadyan nembe kemawon madeg brahmana wonten ing pertapan kutha Runggu kalon nuwun sewu nanging gadah siswa ingkang semanten kathahipun turta kabiyawara Hanjayeng Bawana kabar sumebar angebaki jagat bilih wonten pandhita ingkang cumondhok wonten ing ngarga kutha Runggu ing peparab begawan Kesawa Sidi mila tulungan kula kalian kadang kula Bayu kraya-raya sowan wonten ing lenggah ngarga kutha Runggu ingkang wigati nedya ngisep dhateng elmunipun paduka sang Penemban Kesawa Sidi Penemban apa ingkang ndak aturake mawapan kepara nyata senggono nanging tumrap begawan Kesawa Sidi apa ingkang bakal ndak aturake marang sira Anoman sayekti miturut Kesawa Sidi mengkone bakal ora ana gunane sabab
kawruhku ya mung kawruh lumrah wae, ngelmu ning Kesawa Sidi ya mung ngelmu lumrah wae Anoman. Moro gage ingkang sira durung ngerti takokno, lamun Kesawa Sidi mangerti mesti bakal ndak wangsuli. Nah yen to aku ora mangerteni sing gedhe pangapuramu jer jenenge menungsa mono ora sampurna. Winates kalawan ngelmu sarta uriping menungsa kuwi dhewe senggono perban. Estunipun sampun marambah makaping-kaping kula menika suwita dhateng satunggiling Brahmana. Ingkang mestinipun saged sarta kula kinten saged damel pepadhang manah kula. Lirik kepiye dene sira matur ingkang kaya mangkono krana ing gesa priki dering wonten satunggiling Brahmana ingkang saged narbuka dhateng pepepeteng ing manah kula. Apa ta ingkang ginebeng ana jroning penggalihmu Anoman? Penemban. Kula menika sampun gesang pinten-pinten abad lampinipun wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya ngantos sak mangke sampun pindah alam wonten sak mangke kula nderekaken dhateng pepunden kula para Pandhawa. Penemban sampun boten saged dipun netang wilanganipun umuripun ing abdipun Anoman. Bebasanipun kula menika sampun kewawoken nyawang gelaring jagat kula sampun kewargen nyawang dateng tingkah lampahipun titah ingkang gumelaripun ing Janaluka. Ingkang kula ajab boten sanes kejawi namung binjang menapa kula menika saged pinanggih kaliyan kasuwargan kita, lan binjang menapa kula menika saged pinanggih kaliyan Gusti kula ingkang nitahaken dateng ing abdipun Anoman menika. Penemban Handra ingkang wis witurum kasilreng samirana mrih Sekar kadung kong ngas gandanyo mawe raras retnaning driya ong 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 Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng senggono wonten timbalan pitakon mingkeng mengkono mau sayak tilamun aku mbok keparengake menehi wangsulan marang sira senggono apa kira-kira kowe saguh nampa menika ing kula ajeng-ajeng Penemban inggih menika ingkang kula ajeng-ajeng rinten pantaraning dalu saged patuko Penemban anitik benjang menapa kula menika saged sowan dhateng ayunanipun Gusti krono kula menika sampun kewaregen gesang wonten ing alam padhang menika Penemban. Anoman wonten timbalan Situ Bondo wonten dawuh Penemban Mahambira lan Sira Kuwera wonten dawuh Penemban mbok menawa kapa dadi aturku iki mau sayekti ora mung migunani tumraping Anoman nanging kejaba saka kuwi uga migunani tumraping nguriping Situ Bondo Mahambira apa dene Kuwera senggono wonten timbalan lamun sira tambuh babakan yuswamu kuwi tekan besok kapan nadyan upamane sira kuwi nganglang jagat nyowani sangganing para pandhita Resi Winasis Sewa Sugata ndak kira ora ana ingkang bisa menehi keterangan besok kapan rampung uripe Anoman ana ing alam padhang jalaran sing jeneng wong tumitah ana ing Adipada kuwi
ingkang nyekel kodrat lan pestining titah mau mung siji ya kuwi Gusti kang kakarya jagat ya mung Gusti kang kakarya loka. Mulyen to nganti ana pandhita ingkang bisa ngandhakake uripmu tekan besok kapan, siji aja nganti mbok percaya, loro anggepen pandhita mau sewijining pandhita ingkang sayektine dudu resi ingkang resik njobolan jerone. Inggih, mekaten Permban. Nanging kejaba saka kuwi aku bisa menehi keterangan senggono ucapmu ingkang mengkono mau sayekti yen bisa aja mbok baleni. Atur kula ingkang pundi Permban? Pendak-pendak kowe ketemu pandhita, kowe takon patimu besok kapan? Pendak-pendak kowe ketemu brahmana, kowe mesti nyuwun periksa uripmu tekan sok kapan kuwi yen bisa aja mbok baleni meneh. Jalaranipun menapa? Sabab nadyan mung wujuding pitakonan nanging ukara ingkang miyos saka pangandikamu mau sayekti padha karo sira ngepal marang panguwasaning Dat Kang Murwengdat, sira ora percaya marang panguwasaning Gusti Yang Karya Loka. Senggono tuladane akeh akeh wong lara ingkang kepingin nyuwun waluya nirmala temajati, akeh wong lara sing sambat sebut karo sing gawe urip nyuwun supaya waras sarta nyuwun supaya diparingi umur panjang. Nanging sabab apa? Dene wondene ibu mung minangka lantaran lairing titah sewantah, dene ingkang menehi urip mau sayekti Gusti Kang Mahanasa. Mula uriping jabang bayi mau wis pinesti marang kodrating Wang Mahanasa. Bejo cilaka bungah susah sugih miskin jejabang ingkang linairake ana ing ngalam padang mau kodrate wis diasta dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Nanging menungso kinantenan sira kanugrahan umur dawa, lah kok malah teko gresula njaluk kepengin tekaning pati. Sing jeneng siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuwi ngengasta marang garis Kang Mahanasa. Senggono kuwi uripe pirang taun kuwi ana panguwasaning Gusti Kang Maha Suci. Setu Bondo kuwi uripe tekan pirang taun kuwi uga ning panguwasaning Gusti Kang Karya Loka. Kabeh tumitah koning jagat ingkang aran menungso mau diasta dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Dene ana upama pandhita resi gedene ulah agama ingkang isa mbatang uripmu tekan sok kapan, aja mbok percaya sabab padha karo wong kang wani mbatang uriping wong liya mau sayekti kuwasane kaya ngembari marang panguwasaning sing gawe urip. Inggih. Inggih Permban. Mula ing sampun paduka dawuhaken badhe kula estokaken Permban. Dene ingkang ngolong loro sejatine urip ana ing alam padang mau mung telung perkara senggono: lair netepi kewajiban, katelune mati. Lair wong urip ana ing alam padang mesti nadang linairake lumantar guwa garbaning ibu, akal pikiran sayekti mung kinarya hambudi daya. Wondene pambudidaning menungsa ewadene ora dikeparangake dening panguwasaning Gusti, anane mung sarwa sumarah marang pepestening Wang Maha Nasa Anoman. Mekaten Permban. Ingkang sabanjure netepi kewajiban. Netepi kewajiban wong urip ana ing alam padang mau duwe kewajiban dhewe-dhewe. Ana ingkang dadi pandhita kaya aku, ana ingkang dadi satriya kaya sira, ana ingkang dadi nalendra, ana ingkang dadi nayaka, ana ingkang dadi senopati. Kabeh linakonan kanthi becik, kabeh kudu dilakoni kanthi tuwajuh, aja nganti ana panggresah sartaning panggresula. Sabab wong kang netepi kewajibane mongko nganggo panggresah panggresula, sayekti uripe ora bakal katarima dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Tegese nggone netepi kewajiban mau mung muspro tanpa guna, ora ana undu-unduane, wekasane bakal katabetan watak ala. Mula yen dadi nalendra ora netepi kewajibane minangka nalendra ingkang becik, kakehan panggresah panggresula, wekasan katabetan watak ala. Dadi nalendra ya nalendra ingkang ngangkara murka, dadi nayaka yen to ora duwe rasa sabar tansah gresah-gresula atine, wekasan dadi nayaka ingkang ora apik, tundhone mung bakal meres marang uriping para kawula. Mekaten Permban. Ya semono uga sira dadi senopati wis sira lakoni kanthi tuwaju nalika nyinom patening Prabu Rama Wijaya. Nanging dina iki ana ing alam iki senggono didadekke pandhita ana ing Kendhali Sada. Mula lakonana jiwaning brahmana mau kanthi tuntas.
percaya marang aku. Yen to wis rampung kewajibanmu, mesti bakal ngenteni mangsa kala iki wis ditetepake dening panguwasaning Gusti, sira bakal manjing alam kelanggengan. Nanging kapan to manjing alam kelanggengan? Kabeh mau diasta dening panguwasaning Dat Kang Murweng Dat Senggono. Inggih. Matur sembah nuwun Pramban. Dene paduka sampun paring pepadhang dhateng manah kula. Wiwit dinten sak mangke kula mboten badhe anggadhang pinjang menapa pejaipun Senggono. Sabab menika wonten astanipun panguwasaning Gusti Yang Karya Jagat. Pancen bener mengkono. Mula aja nganti aku ngandhakake sesuk kapan bakal tekaning patimu. Mengko yen to nganti ana ingkang udarasa kelawan Begawan Kesawa Sidi, kok Kesawa Sidi kae ngerti patine Anoman apa Kesawa Sidi kae ponakane sing gawe urip. Mula wong urip alam donya kuwi aja sok seneng ngarani dosa marang sak pepadane, aja sok seneng batang marang sak pepadane. Mengko mundhak ora prayoga kedadeyane. Inggih, contone ngene. Upama sira nindakake sewiji-wiji terus diarani dosa kelawan kanca kancamu, sayekti kabeh mau aja mbok percaya. Sebab bebener ingkang sejati ingkang gumlarone jagat ono bener tumraping sing gawe urip, wontene bener mau sejatine ana telu. Bener tumrap awake dhewe, bener tumrap bebayan, bener manjing bener sing sejati. Bener awake dhewe kuwi ora gagas kiwa tengen, waton kasembadan kang ndak gayuh, waton kasembadan seneng atine kuwi bener tumrap awake dhewe. Wontene bener tumrap bebayan kuwi owah gingsir. Saiki iya, sesuk ora, saiki ora, sesuk bisa iya. Wontene bener ingkang ora bisa dinyang kuwi mung bener sejati, bener tumrap panguwasaning Gusti Yang Karya Jagat. Mula apa ingkang mbok tindakake apa wae pasrahno marang sing gawe urip. Perkara bener lan luput dimen Gusti ingkang paring bebener lan kaluputan, aja sak pepadaning tititah. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pramban tumunten padhang paningal kula sasampuning kula midhangaken sabdo pangandika paduka Pramban. Nggih, Pramban. Kula ugi mekaten katingal kadulu mampang panci peteng kepapak obor sastra manahipun ing abdipun Situ Bondo. Semanten ugi kula Pramban mugi sedaya pangandika paduka saged dados cecolok obor lampah kula anggenipun apaki gesang selajengipun. Ya Anoman, Situ Bondo lan Mahambira ora ketamung setitik pangandikaning ingsun, sayekti muga-muga bisa dadi cecolok obor kang dadi ati kita nandhang pepeteng. Lho iki mekaten Pramban. Ya mung mangsa kala iki sawetara kok rada ora jenak nggonku lenggah ana ing pecrabakan. Kaya ana sasmita ingkang ora prayoga. Dina iki bakal ana apa? Aku ora wani narbuka nanging sayekti Kesawa Sidi bakal nampa coba saka panguwasaning Dat Kang Murweng Dat Senggono. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Ong nalindrombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya. Ong kurto kurore kakiri kiri ro nanggono magawe oglari ro wang wang. Ong ong dites pangandikaning sang Begawan Kesawa Sidi. Nalika semanten maring pangandikan bilih titik lenggan sak mangke pertapan kutha Runggu badhe nampi cobaning dewa. Kasaru geger madyaning Jawi. Para siswa cantrik samya alok yen ana priyagung ingkang wantun minggah wonten ing gunung kutha Runggu. Minggah madyaning pecrabakan. Tanah sanes kejawi namung utusanipun Nalindraing Astina. Nalindraing Awangga sang adipati Basukarna Sumawana pandhita ing suku 5 Begawan Durna. Minggah madaning pecabahan miyak sanggung kang samya sumaya memangguring para santri manguyuhe kanca piyak piyak ana dayo. Inggih dalan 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 dalan.
Sinungwati. Sinungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ganggeng Hawito dedenceng dencengan bung nyuwun mangapunten dadosaken kejot raos sing manahipun ing ngabdi pun kesawa sidi wonten satunggiling priyagung ingkang pareng tedhak wonten ing pertapan Kutara Runggu sinuwun menawi dipun keparengaken kula nuperiksa dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun ya jagat mangestu karo wayapta jagat Marasoba aku tak takon dhisik karo kaya apa kowe ingkang peparep Begawan Kesawa Sidi kasinggihan mekaten. Kula ingkang cumondhok wonten ing pertapan Kutha Runggu, wondene kula menika ingkang namipun Kesawa Sidi sinuwun. Lha dalah, bawa duno, enten dawuh. Menika ingkang namipun Kesawa Sidi. Wah, lha wis ora karo-karuan jebul iki to sing jeneng Kasidi. Kesawa Sidi. Ah, nggih Kesawa Sidi. Lho. Lah panjenengan bener apa kang dadi kondange nganti tekan jagat negara Ngastina. Mula ngger, cantrik-cantrik kula menika kathah ingkang sami medal saking paguron Sukalima, tumunten mlebet wonten ing paguron Kutha Runggu. Satemah kula kathah kecalan cantrik-cantrik kula. Malah sakmenika kula tonton jebul mboten namung jamak lumrahing menungsa. Kesawa Sidi, wonten dawuh penemban. Janjane iki pertapan pambira loka. Liripun paduka paring dawuh mekaten. Iki malah kabeh para kewan mapan ana ing kene gajahe ana, munyuk-munyuk ana. Sasat kewan apa-apa ana. Ya mung pengin prawon wae ora sida ana. Ingkang boten wonten setunggal. Menapa, Nger? Kuda. Ah, menika. Menika kula ingkang gadah, Nger. Panjenengan menika aneh-aneh sanes. Ingkang wingking menapa ingkang peparap Begawan Durna? Heeh, aku Durna. Pendhita kondang manyar-manyar. Jagat ingkang kebrebeken marang kumandhang ing Begawan Durna. Ora ana pendhita sing ngungkuli kondange karo Begawan Durna. Ya meng aku sing kondang manyar-manyar. Inggih, inggih. Kowe Kesawa Sidi? Kasinggihan mekaten Meremban. Ah, iya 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 bener-bener. Kowe ingkang cumandhak ana ing pertapan Kutha Runggu kene Kesawa Sidi? Kasinggihan mekaten Meremban. Oh iya, iya. Nger tumunten kadhawuhna kemawon enggal cekat-ceket kemawon mangke mindhak kedangon amargi menawi ngantos sak mangke paduka mboten daya-daya paring dawuh mangke mindhak Kesawa Sidi menika ngumbar daya kasantikan guna kanuragan panjenengan saged malik paningalipun awit saking gendamipun Kesawa Sidi inggih bapa penemban ratu lenggah langkung prayogi kula badhe ndangu kalian pun Kesawa Sidi inggih kula semanggaaken Kesawa Sidi wonten dawuh sinuwun tepungake aku Narpati Basukarna. Oh, panjenengan ingkang jejuluk Prabu Karna Basusena. Ya, pancen bener mengkono. Lan sumurupa. Prataku ana ing Kutha Runggu kene sayekti diutus dening Yai Prabu Duryudana. Ngerti ya? Namun sejatine lenggahmu ana ing pertapan Kutha Runggu kuwi duwe keluputan pirang-pirang. Siji, keluputan tumrap nalindra Ngastina dene kowe mapan ana ing wewengkon ke bawah keperintah negara Ngastina Kutha Runggu kene ke bawah keperintah negara Ngastina ning kowe ora njaluk idi palilaing ratu Ngastina kuwi keluputanmu ing angka siji inggih ing angka loro luputmu apa to sababe nalindra ngawangga diutus dening Yai Prabu Duryudana supaya sak pejagong nglawan Kesawa Sidi
luputmu yang tengah koloro kaya wani mulang sarto maringake ngelmu ngelmu marang dantrikmu ing Mekasan ngertiyo akeh kawulo ngestino ing podo mbadal dawing ayo Prabu Duryudana meng podo lunga saka negara ngestino banjur suwito marang kesawa sidin kutha Runggu kang mangkono kowe bakal gawe ringking negara ngestino sabab kowe semalik paningaling para kawula padha ora percaya marang Ratu Ngastina ning percaya marang pemerintahaning Kesawa Sidi. Inggih, inggih sinuwun. Namung kula nuwun sewu. Niat kula mboten badhe damel risak negari Ngastina, naming amedar dhateng ilmu, mbok menawi ilmu kula menika saged migunani tumraping para kawula. Migunani tumraping gesangipun para kawula negari Ngastina. Kosek, kowe aja ngawur. Para kawula negara Ngastina kuwi uripe wis tak tuntun, wis manut karo pangraing Begawan Durna, ngelmune Begawan Durna, uga iso kinaja tuntunan tumrap uripe kawula negara Ngastina. Lah kok dadi kowe pendhita wingi sore arep lanyo-lanyum? Kowe pendhita wingi sore durung buntas kawruhmu kowe madeg Bramana ing Kutha Runggu, nyebar kawruh kasampurnan, nyebar kawruh ingkang iso malih paningaling para kawula negara Ngastina. Wekasan padha ninggalake negara Ngastina terus do suwita marang Begawan Kesawa Sidi. Yang diukur perkara ngelmu jane ngelmumu kuwi durung sak kuku irenge karo Begawan Durna. Inggih. Nyuwun pangapunten penembaran. Ora mung cukup pangapura. Ora mung cukup pangapura. Kowe wis ngisen-isenke karo Begawan Durna, kowe wis ngina karo Begawan Durna, kowe wis ngasorake ya kuwi pamulangan Sukalima. Maka Sukalima kuwi pamulangan sing wis kondang kawenang-wenang entuk akreditasi A. Orang yang pertapan biaya-biaya, orang yang pamulangan biaya-biaya, orang yang lingkup seputaran negara Ngastina. Ini masih tekan negara monco kabeh wis padha ngerti itu Begawan Durna kuwi pendhita sing pancen ngelmune dhuwur tenan. Mula akeh sing padha suwita marang Begawan Durna. Lah saiki muridku suda. Muridku suda. Mergo kalah pamor karo Kesawa Sidi. Coba aku tak takon karo kowe janjane apa to sing tok wurangke iki apa kok dadi kewan-kewan barang iki apa padha tekan kene? Lho, iki ora pangling. Malah sik sariman barang neng kene. Nuwun sewu penemban kula pun anoman. Anoman. Lah ya rada lali kok ya, Man. Inggih. Bekti kula kunjuk penemban. Tak tampa, tak tampa. Ngapa kowe anoman neng kene? Ih, suwita Begawan Kesawa Sidi. Ah, ya jenenge munyuk kuwi wong bento, goblok. Liripun kados pundi? Kowe iki lak wis dadi pendhita to? Kowe iki wis dadi pendhita. Wis diakoni dening donya yen to pendhita Kendari Sada kuwi Begawan Anoman. Apa kurang ilmumu? Apa kurang kawruhmu? Kok kowe dadak suwita marang pendhita gunung ana ing Kutha Runggu kaya ngene iki. Lah nek kowe iki kurang ilmu, kowe iki kurang kawruh. Mbok ya sowan ning Sukalima, kowe njaluk kawruh apa? Mesti bakal tak paringi. Ora usah dadak kowe suwita ning Kutha Runggu pendhita gunung, mongko sekolahane wis kaya ngene kahanane. Sing arep tak goleki apa? Ngelmu kawruh kasampurnan, guna kasantikan. Tapak ing kontol nglayang asmara dana asmara tantra asmara gati kabeh aku duwe. Inggih, namung wonten bab ingkang badhe kula cecep saking elmuning Begawan Kesawa Sidi. Lho nek mung perkara nyecepe aku ki kulina. Kowe arep nyecep ilmu apa? Mesti bakal tak paringi cecepen Begawan Durna. Cecepen nganti tuntas. Inggih. Mangke menawi sampun purna suwita Begawan Kesawa Sidi badhe suwita Begawan Durna wonten ngelmu ingkang badhe kula suwuni. Ngelmu apa? Kula menika nadyan wujud satu kewan ning sesaminipun satu kewan kula menika mboten saged damel jinak satu kewan menika. Begawan Durna kok saged kempal kalian satu kewan menika ajinipun menapa? Ngece kowe ya. Ngece, ukaramu ki menghina. Mangina. Hah? Ora apik omongan kaya ngono kuwi. Kuwi siji, pasti loro jodho telu tibaning wahyu. Kuwi wis mesti marang garis sing dhewe-dhewe. Perkara aku arep cedhak karo jaran, arep cedhak karo wedhus, arep cedhak karo kebo kuwi sak arepku. Dudu perkaramu. Lho, kula menika nyuwun pirsa kok malah duka. Nesu wae wong kowe iki ngenani atiku kok. Tembomu kuwi kaya dene bodro lungit ning temancep ana ing ati ning Begawan Durna. Bapak penembahan. Mangke riyen, Ger. Lho. Kok mboten kepenak ati kula dunekke Anoman. Oh, dumewe suwita karo Begawan Kesawa Sidi ndur undhakmu ilmu apa Anoman? Nggih. Kula mboten betah mameraken undhak ing ilmunipun ing abdipun Anoman.
mila sak mangke kula nyuwun sewu monggo dipun terasaken ing pembagian kalian guru kula Begawan Ki Sawa Sidi amargi kula sampun sagah dados santripun mila kula ge sagah ambedengi dateng kawilujenganipun Begawan Ki Sawa Sidi ngantos-antos lho nggih sajaipun wujudipun gajah garuda lan naga menika kala wau ring caipun Anoman awit kula menika mireng kabar Anoman menika gadahi kadang tunggal bayu mekaten merban nggih menika mboten pangling menika gajah Setu Bonto menika gajah Setu Bonto saking Jawa Timur Setu Bonto saking Jawa Timur mboten menika saking gunung Candramuka gunung Candramuka Garuda Mahambira Garuda menika ugi kadangipun tunggal bayu pun begawan anu Anoman terus naga Kuwera menika ugi tunggal bayu kalian pun Anoman mekaten mangke menawi ngantos wonten menapa-menapa tentunipun menika nyebadhe ambetengi dateng Begawan Ki Sawa Sidi Penemban wonten dawuh sinuwun mula apa iki wis dak kandhake marang sira Penemban mau sayekti dadi kluputaning Penemban Ki Sawa Sidi nggone mapan ana ing kutha Runggu supaya kowe ora enggal-enggal ditundhung saka pertampan kutha Runggu sekolah ingkang ngarga kutha Runggu ana panyuwuning utawa dawing Yai Prabu Duryudana ingkang mbok pinangkani ingkang kudu mbok aturake kula kedah ngaturaken menapa sinuwun menapa ing saged kula aturaken tartemtu kula badhe ngaturaken kanthi ikhlas waton kula kaparingan inggih menika palilah mapan wonten ing ngarga kutha Runggu mriki sinuwun ujare ngakeh padha nyebutake yen to bakal ana tumuruning kanugrahan ing mapan ana ing ngarga kutha Runggu ana ing pertapan kutha Runggu lumantar Begawan Ki Sawa Sidi wontene kanugrahan makmono sinebut kanugrahan ya kuwi wahyu makutha rama mula praptaku yen to kepengin entuk pangaksama saka Yai Prabu Duryudana makutha rama paringna marang aku enehna marang aku bakal tak aturake marang Yai Prabu Duryudana nanging kowe ora ngaturake wujuding wahyu makutha rama aja klakon dosa dina iki uga kowe bakal tak jodhak saka pertapan kutha Runggu kene Penemban Ki Sawa Sidi ayo wenehna wahyu makutha rama wenehna janjane apa to wahyu makutha rama iki janjane werdine apa lan kekuwatane apa wahyu makutha rama menawi paduka menika pandhita tartemtu saged mbatang wahyu makutha rama oh kowe nyepelekke aku kowe ha nyepelekke aku ya mong aku durung bloko wae apa to sing sinebut wahyu makutha rama kaya ngono kuwi iso ditonton saka ukarane kok makutha kuwi wis mujudake ageman ana ing mestaka kuwi makutha rama ki bapak dadi makutha rama ki ageman ing mestaka bapak nek ora precis blangkon dadi kuwi kuwi tukang blangkon penena ayo ayo gawekno aku ukurane 59 makutha rama kuwi apa gake nek kowe ora gelem bloko anak prabu ngawangga ingkang sayekti bakal nyingkirake adekmu ana ing pertapan kutha Runggu kowe kudu lunga saka pertapan kutha Runggu Ki Sawa Sidi dudul atine Anoman kok oleh gampang men. Bareng Ki Sawa Sidi arep dituntung saka pertapan kutha Runggu, Anomane munyuke ora trima. Ngatos-atos lho nggih, ngatos-atos. Anoman sampun majeng wonten ing ajeng menika tegesipun Anoman sampun sagah metengi dhateng pun Begawan Ki Sawa Sidi. Oh, kula nyuwun pamit nggih, kula tak pados rokok riyin. Wonten pundi Penemban? Oh, kula lenggah wonten mriki, wingking kula gajah Garuda ula. Nek nganti kula ditelela. Ditelale. Apa mboten kaco? Nek dibanteng ra ya remuk kula tak medhari yen, Ger. Senggono, iya sinuwun. Sesembahan kula, sinuwun Prabu Karna Basusena. Ngopo kowe maju? Banjur kowe merpeki kalawan lenggahing nalindring awangga, nyuwun mampunten. Sakawit kula sampun matur bilih kula menika seswanipun Begawan Ki Sawa Sidi. Mila menawi wonten satunggiling priyagung sinten kemawon ingkang badhe damel cintrakanipun sesembahan kula Begawan Ki Sawa Sidi katentremanipun pertapan kutha Runggu ing ngarga kutha Runggu menika wonten astanipun Anoman kula boten badhe mawas menika sinten pepunden menapa menika tasih kula warga kula piyambak menapa tiyang bingkanane menawi saya namung badhe damel geger kertapan kutha Runggu kula nyuwun pamapunten kula ingkang boten trima lho kok sik lah nek kowe ora trima apa kowe arwane karo Narpati Basukarna nyuwun pamapunten Anoman menika boten wedi kalian sinten-sinten
matun kula menika ngadeg jejeg wonten ing garising bebener sampun malih kok wujuding titah dewa mandhap kemawon kula mboten badhe lirip bagus. Yen ngono cetha Kesawa sidi betengi karo Anoman. Yen ngono bakal tak temtokke sarta ditonton antaraning Narapati Basukarna Senopati Negara Ngastina karo Senopati ning Prabu Rama Wijaya mbiyen menang sapa? Mboten wonten niki papanipun tiyan netre kadidayan. Kula trim medal Jawi. Golek papan sing jembar Anoman. Monggo kula dherekaken sinuwun. Kulonten paring adawu. Sing gedhe pangapuramu, lamun aku bakal nyurasa apa kang mbok tindakake. Ih, para paduka penemban. Menawi kula kadhak wilepat, monggo kula aturi paring pangandikan bilih kula nandhang kalepatan. Nanging kula aturi nedahaken lan kula aturi nudhingaken wonten pundi kalepatanipun Anoman. Senggono, sapa to sing ora ngerti lamun Anoman kuwi wong digdaya. Sopo sing ora ngerti lamun Senggono kuwi wong sekti kalintang jayaning perang. Tau tate mbedah negoro sarto pinanggih kelawan Dewi Sinta mongko bisa nganti ngobong negoro Ngalengka ijen tanpa ruang. Kabeh wong sak donya iki padha ngerti lamun Senggono kuwi gembong mangliawan senopati pilih tanding boboting yudo. Ih, nyuwun pangapunten sampun kantos kesangeten. Anggenipun ngalembono dhateng kula penemban. Lho, kabeh mau kasunyatan Senggono ora kok jeneng aku Ngalembono nanging kabeh mau kanthi dasar kasunyatan. Ih. Nanging caramu ingkang mengkene mau ingkang sayekti nyepelekake marang Kesawa Sidi. Waduh. Lajeng anggen kula nyepelekaken dhateng paduka penemban Kesawa Sidi menika mapan wonten ing pundi? Apa aku wis dawuh malawang sira? Lamun tak dawuhi supaya mangsuli kalawan Narpati Ngawangga. Apa wis katon yen to Kesawa Sidi bakal kalah karo Narpati Ngawangga? Apa wis katon yen to aku wedi kalawan Narpati Ngawangga? Katone durung. Merga perkara iki mau isih iso tak rembug sarana, rembug bedamen, tegese aja nganti dadi ajanging pasulayan. Nanging durung nampa dawuhing Kesawa Sidi teko kowe sumalonong mangsuli marang apa kang dadi ngendikaning Prabu Karna. Satemah dadi ajanging pasulayan Senggono. Sira ngremehake marang Kesawa Sidi, ngremehake marang adeking guru. Ih, nyuwun pangapunten sewu kalepatan diagung pangaksami. Kang mangkono pitukono mung siji, pitumbasipun menapa? Apa ingkang wis mbok ucapake kudu sira lakoni, tegesipun kudu wani adu arep karo Basukarna. Lho iki ngestakaken dawuh. Menawi namung menika ingkang dados pangandika paduka penemban Kesawa Sidi dinten sak mangke badhe kula ketingalaken anggen kula ambetengi dhateng sugeng paduka. Mila kelanono kula nyuwun pamit madhal pasilan badhe mapakaken kridhanipun Narpati Basukarna. Senggono sing jeneng napaki kridhane aja pisan-pisan sira jireh getih wedi mati. Tegese aja nganti tumindak ingkang singlar saka tata tataning para senopati. Aja nganti singlar saka jiwaning senopati. Yen nganti singlar saka jiwaning senopati aja takon dosa. Aku dhewe ingkang bakal matrapi pidana kelawan Sira Anoman. Mriki ngestakaken dawuh. Sedaya badhe kula tamengi jojo, mboten nedya kula tamengi gigir. Penemban nyun tambah pangestu madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Anoman Senggono. Thank you.
gelar sang Begawan Anoman medal saking pecerabaan mengajap napaki kridaning Sangya Parasata Kurawa miwah Narpati Basukarno paraduring samangke sang Begawan Kesawa Sidi katingal meger meger nganti kaya pratima kencana datan mubah datan musik eling-eling pandhita buntas kawruhe sidik paningale pono paningal lahir lan batine milo tingkem kang netra mesem sang Kesawa Sidi anyarengi ana mendung kang tumiyung hang limputi sanginggiling pertapan Kutha Runggu dadak sakoleng mangke ilanging mendung jumlorot lampahing sukma sangsaran nenggi sukmane sang Kumbakarna nalika semanten dupi mulat ana wujuding pertapan ingkang mawa cahya sigra tumiyup saking dirgantara mrepeki ngganing Begawan Kesawa Sidi. Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana ong samirana lan warayang wisikan magulingan limo ong suwe nggon kula maku kekalangan maloya ngidri jagat ora ana ingkang bisa ndudut atiku lha kok iki jebulana wujuding pertapan ingkang kekuwunge sundul ngawiyat nganti bisa kakarya srana nggonku sowan marang panjenengane sang pinandhita Penemban kowe sapa Penemban nuwun sewu Raden menawi paduka dangu kalian kula kula ingkang mapan wonten ing arga Kutha Runggu wonten ing pertapan Kutha Runggu wonten ingkang sudi mestani kalian kula pun Begawan Kesawa Sidi menawi mboten pangling jengandika Raden Kumbakarna dalah pancen wasis lantip panggrahi tamu nadyan aku wis wujud badan sukmo nanging kowe iso ngerti kelawan aku Penemban nyatanipun dening keparengipun Gusti dipun keparengaken mekaten Raden wonten menapa teko katingal bingung bingleng kenganglangan penggalipun Raden Kumbakarna yo ora ndak tutup-tutupi panjen sawetara aku ninggal swarga pangerantunan ninggal kadangku tuwa ya kuwi kakang Dasamuka ingkang dadi ratu ana ing sarwarga pangerantunan aku diapusi dening kakang Dasamuka yen to swarga pangerantunan kuwi swarga
nanging jebul nyatane kono papaning para sukma ingkang durung katarima sawaning ngersaning Gusti sartane ngenteni dina akhir ingkang bakal tinampa dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Tumuli aku ninggal ya kuwi tawang gantungan ya swarga pangarantunan. Ingkang wigati aku bakal golek swarga sejati penembahan nanging kaya ngapa bingunge atiku. Bareng aku ninggal tawang gantungan niat golek kaswargan sejati lah kok peteng dedet paningalku kaya ora weruh kiblat. Kaya ora weruh dalan nggonku bakal sowan ngersaning Gusti. Kaya ora entuk dalanan nggonku bakal ngadep ana ngersaning Gusti ingkang Maha Nasa menembahan iki dayane apa? Nuwun sewu Raden. Kula nuwun sewu. Imbanipun tiyang ingkang gadhahi utang kedah nyaur langkung lumiyin. Tiyang ingkang gadhahi sambutan kedah mangsulaken langkung lumiyin. Lho kosek. Apa sababe tembungmu kok kaya ngono? Inggih. Amargi jengan dika Raden menika tasih gadah sambutan nalika gesang wonten ing Madyapada. Kok aku isih duwe silian nalika urip ana ing jagat tegesipun anggen paduka badhe sowan ngersanipun Gusti menika dereng sampurno. Kesawa sidi wonten dawuh. Mbok menawa wong sak jagat kuwi ngerti kabeh nggonku mbelani negara Ngalengka. Ora kok duwe niat aku mbelani angkara murkaning Kakang Dasamuka. Ning aku mbelani bumi kelahiranku, mbelani bumi wutah getihku. Mbelani negara Ngalengka nalika aku perang tanding karo wadya balaning Prabu Rama Wijaya. Cecek ing atiku ora duwe niat aku mbelani angkara murkaning Kakang Dasamuka. Menika sedaya sampun sami priksa. Inggih krana mekaten menika jengandika Raden Kumbakarna wekasan mujudaken satunggiling kaca benggala satriya ingkang kedah tinulat sinudar desana dening para satriya ingkang gumelar wonten ing jagat. Namung nuwun sewu. Gesangipun jengandika Raden menika kirang sampurna, uripku sing kurang sampurna mapan ana ing endi? Panjenengan nilar jiwaning kasatriyan. Gonku ninggal jiwaning kasatriyan menapa paduka supe panjenengan namung katrem anggenipun ulah tapa mongko nglampahi tapa nendra ngantos pinten-pinten wulan laminipun panjenengan boten gatekaken dhateng negari panjenengan boten gagas dhateng para kawula panjenengan boten maelu dhateng jiwa kasatranipun Raden Kumbakarna. Mongko jiwaning kasatriyan menika kedah memayu hayuning jagat, memayu hayuning para kawula, miwah memayu hayuning negari. Mongko jengandika namung remen lampah tapa nendra saben dinten boten maelu bab katentremaning negari Ngalengka. Boten maelu bab gesangipun para kawula, boten maelu bab kasatriyanipun jengandika Raden Kumbakarna piyambak. Mila boten aneh menawi dedusan ingkang panjenengan sandang kanthi lampah tapa nendra menika kala wau angrendeti lampah jengandika Raden anggenipun ngupaya swarga sejati menika Raden. Wah! Jaran tiyang topo broto menika panci dipun kedahaken dening panguwasaning Gusti jaran menika resik jiwa lan raga. Namung nuwun sewu saking remenipun anggenipun topo sanilar dhateng kewajiban menika ugi mujudaken satunggiling dedusan. Mila menika ingkang tansah anyandung nrimpet dhateng tindakipun Raden Kumbakarna anggenipun badhe anggayuh swarga sejati. Waduh. Duh, penemban. Apa ya bakal ora entuk swarga nggonku bakal nggayuh sowan ngersaning Gusti ing karya jagat. Mila kedah dipun saur rumiyin caraku nggonku nyaur. Panjenengan kedah tumimbal lair malih wonten ing alam padang. Tegesipun kaswargan paduka kedah manjalma dhateng satunggiling titah ingkang ugi jiwa satriya ingkang kedah ngrampungaken kasatriyanipun menika Raden. Wah.
banjur menyang endi nggonku bakal goleki titah ingkang bakal dadi sarana uripku meneh ning alam padang. Nuwun sewu kula mboten mantun matur sebab apa. Jalaran menika sanes wewenang kula. Sapa ingkang duwe wenang ngandhakake sapa ingkang bakal dadi kasuwarganku. Ingkang rayi inggih menika Raden Gunawan Wibisana tasih sugeng. Lho. Gunawan adiku isih urip tasih Raden. Mapan wonten ing pertapan Candra Manik peparap Begawan Gunawan Wibisana. Monggo kula aturi sowan wonten ing pertapan Candra Manik andangu dhateng rayi mbok menawi menika ingkang dados salaran paduka saged pinanggih kaliyan kasuwargan paduka Raden Kumbakarna njaluk pamit panembahana. Gunawan. Nomo sidam sekaring bawon langgeng Gusti paring pacoban tu meraping kisawa sidi bejane aku bisa nglakoni pacoban mau kanthi tuntas setu bondo wonten dawuh mahambiro wonten timbalan naga kuwira i wonten dawuh penemban budharna para cantik kang padha sibo gandeng wis wanci beduk aku nedya munggah ana ing sanggar panembah manembah ngersaning Gusti wanci beduk tengange. Ih. Ewang-ewang ana senggono aja kanthi para Kurawa wani gawe rusak pertapaning Kutha Runggu. Nun-nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Setu Bondo. Purna gatine mananggilan. Sanata asukundur kedaton jeluk saking dampar kendono kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring polomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun kawis tinggal saking mandra tindaknya sang pinandita lamun katinon saking mandrawa nadyan sarwi prasaja parandene katinon saking mandra busanane kaya gumebyar candraning sang pinandita wau.
Para pamriksa ingkang kinurmatan. Wayang sampun dipun paringaken dhateng Ki Dalang Ki Seno Nugroho ingkang sampun dipun paringaken dhateng pamjenenganipun Bapak Haji Suryono. Pratandhani ringgit wacucal wonten ing dalu menika tumuli kawiwitan. Pramila kula ingkang nderekaken lampahing acara mbilih kathah kalepatan kepara clathu ingkang wagu tebih saking tuntunan parama sastra saestu kula nyuwun pedhaing tambak lubering samudra pangaksama. Wasana sugeng hamriksani ringgit wacucal kanthi lampahan Wahyu Mahkutarama. Sugeng hamriksani ngantos dumugi paripurna. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titi suci.